lagi di channelku Hani Mak. Oke guys, pagi ini wes meruput walah. Outfitku seperti ini, sendalan tapi guys, gak apa-apa sendalan. Iki aku ame OTW nih gini Blora, pasar Blora guys. Soalnya apa? Pengen healing, healing gue jadi orang ada guys. Yang cedak-cedakan kolam renang kene, yuk enak oke. Okay. Tapi iki karo ame blonjo. Blonjo. Nyek iki, lagi nyek. Nyek kowe ambek iki lho, guys. Mbek Mbak Lipa. Mbek Seremon. Nyong. Kowe melok yo? Gak. Kowe gak jaketan? Gak. Gak tapinan? Gak kacamata nan. Tapinan apa lah? Tapinan ya dek panas. Bolak balik lah. Hodian ae hodian. Jaketan ngene iki. Kan wis enek tutupe dhuwure. Sing abang ku yo. Yo. Lha iki kok dhuwur. Yo ora apa-apa ae. Hitam yo ora apa-apa sing penting sehat. Mana iki? Ngomong tadi sidak ta? Lha kok kon ngomong ter piro? Lah ya gak melok. Oh ya ya mergawi lah lihat. Guys, guys, kita OTW mau nonton sek ning gini. Pasar Ngurung kok bakalan mampir ning pasar Depon sarapan. Oke, dadah. Kan buruk ya sarapan dulu. Tapi enak rame-rame. Ada acara apa, guys? Arek milih kowe. Memang opo? Kowe lho kono ya enak sing kono. Bung sik. La. Ora iso, guys. Piye kok ben endi? Balik. Balik ora. Alun-alun Bluro bisa. Kayak lo sing kono ke lo mangka lo. Enak mobil-mobil akeh ya lo. Tapi antrinya udah buat di. Gila kilo guys. Gila suka pecel kilo. Ayo. Bu antar mana ya? Antrinya banyak sekali. Andang. Bu antar pura guys. Kuraya menek nasi kuning enek karek milih weh. Ini masih pecel ae. Oke nih. Oh kok kono lho. Neng ngala nama apa? Mbak umumnya air putih. Teh, mbak kia mbak. Mbak Ayu, bungkus apa sih? Aku kaya dan mbak Ayu. Kejuan nih, Bu. Nah. Kalau ini dibuka ST1 deh, Bu. ST1. Sama kuah. ST2 ya, Bu. ST2. Oh, lawahnya merah dewe. Iya. Saya tidak tahu. Mengambil sendiri. Lagi mendeki ambar, senengnya dia. Iya. Sukanya. Oke. Bahannya air putih. Kalau masih tiga sayang. Oke. Saya satu buat yang satu lupa. Ini tidak ya, tak apa. Kalau mungkin masuk. Ini hatiku di atas. Oke. Kalau hatiku kering. Ini khusus. Ini buat yang. Satunya lengkap lagi. Anu, kayak pelas. Mbak tempe. Wow, enak guys. Ya saya tahu aja. Sini guys. Thank you.
juga. Oke guys. Dah, yo mangkon mek dhewe ngono kok iso. Gak mudeng cah kita teh. Mas alun-alun bluro. Aslinya apa metik ini mesarium tapi tutup permiso. Jenenge apa mesarium? Enggak mesarium, Mbak. Busarium. Satu, Mbak. Nggih, Hamid, Pak, nggih. Nya. Terus sih bokongku, guys. Beli kok, guys. Enak. Guys. Wah lah yo, yo tangan kok kuping meneh nyekeli ngono kok. Mun aku mikir. Mak es teh satu lagi. Wah lah yo, tanganem. Kiting tangane nyekeli ngono iso ketumplek guys. Gak apa-apa, itu namanya kecelakaan guys. Monggo stay mawon. Enak kok kene lahan gue jene. Ngalah gone. Lah nek kono nyo. Melok. Ya kan jane. Dah. Sarapan, guys. Kuwi lho, pirek nangku ditumpuk kono. Wah. Iya, Pak. Terima kasih. Cekelak no, kan? Tilahan ini, Pak. Iki lho malah. Tangane bandang, Pak. Niko acara nopo, Pak? Sing teng mriko. Teh apa? Karapal calon-calon. Oh, calon DPR. Mangane di 55. Mantap. Perdana. Wis to ndang mangan sik. Ning kono mang enek soto ayam, kaya enek bubur ayam. Marek ya. Kami dong. Marek. Nganu guys. Dedel ramah. Lho, kan apa Bu? Alon-alon. Ngarepe. Pas. Pas rame-rame. Engko kengko krungu apa ora? Enak guys. Lah piye? Wes ah. Engko kopi. Ana cek. Apa? Entek. Kupengem. Kupengem mau ya sleten nen, genten. Kayak mangan guys. Nanti engko wes gak popo. Dia mau kesini alasnya kawan. Alas. Albe mung tekan. Kae. Biasae. Iku kok. Hmm. Kabumpet. Ya omong tak ku. Mbak. Ndang. Nah nyok lo nyong gen kucek. Kucek yo. Porsine walah ngeri porsine. Mantap. Mergo ora pedes. Oh, iya gak pedes. Satu tambah tempene 6 ya. Heeh. Iya. Tambah 6 juta minumnya apa sayang? Es teh 2. Tambah 6 juta. Aqua 1. Tambah 4 juta sampun. Pun. Ya apa murah. Mangan sakmu nak kendang 37. Ya, Bu.
Besok nek liwat nang rene nek. 13 juta rumahnya mana, Bu? Cepu. Oh, Cepu. Iya. Makasih ya, Bu. Makasih. Ayo, guys. Wes kita meluncur nang gene pasar. Ususe wes kenceng, guys, ususe. Wes diisi. Perutnya wes terisi waktunya kita meluncur. Yuk, jalan yuk. Dah, soteng. Hah? Soteng. Hah? Namanya Mbah, guys. Kita di tengah-tengah alun-alun Blora. Apa, Pin? Jane mulih. Mulih menu. Jane engko oke iso liwat kono. Apa mulih ki lho fotone Blora kulo biasane yo.